mekar sari mimiku mama bumi warna mimi bumi yang gede kamu lihat ketik aja hari selawase jareng basah ling sesaneng polong kapitan terjuni dada aja kemat aja gontang gelar wis rasa jangan dilawani yang awal rasa kebayang yang bengi rasa keimpi turu ora bisa ning sampah jaluk tulung ya mamaku mekarsari mimiku mekarsari mama tuan rumah mimi tuan rumah bilang kaya sini tembangi si orang mati mama tuan rumah deh lu mama tuan rumah hari ini kikirlah ditemuk diharap siap itil kikirlah hari ditantang diharap siap aduh ala iya diharap siap Besare ke Gunung Jati dicandak di kota Bandung senang jadi istri kono sejati amin amin abi teh lampau disandung hoyong di nyari rabahe anu Bandung mamaku sanes meja tapi kursi lemari buka sorangan sanes meja tapi bukti tapi gaya no sorangan mama bumi mamaku mama tuan rumah mimi tuan rumah Sinegeg ingkang wonten dumateng Padepokan kang naminipun Padepokan sawetunggal saungsi domba lenggaipun sang guru ursit kasuan maring santri-santrinipun wani rekep silayang lung janggane kuncup mastakan kaya dene astagran asta tembunge ayam grana tembunge wulung kaya dene ayam kesamber wulung pating depepe ngentos sing ngandikan sang resi sang kiai kaya dene kodhok ngarpadudan kapan tumiban atine kemelap kaget tumebyar kaya dene tirta komala tirta tembungeng banyu komala tembungeng inten kaya dene banyu kelebung inten kemelap kaget tumebyar mebyar ngandikane sang resi sang guru murusid keremung swantenipun Jung santri nisun sekabeh dodo kakang tetep sedurunge gurumu ngewejang ilmu ya ilmu batiniyah wong belajar ilmu iku aja ilmu lahir baik kudu belajar ilmu batin kudu belajar ilmu rasa sebab syariat iku ana telung macem siji iku ya ilmu tauhid ilmu ketuhanan
ilmu keyakinan, kang pindho yaiku ilmu fikih, ilmu kang ngatur hukum-hukum rukun lan syariat, kaping telu yaiku ilmu tasawuf, ilmu sufi kanggo ndandani penyakit hati, kanggo buang penyakit hati, ya kudu belajar karo rasa. Kados wekaten yang guru isun sarencangan nyuwun denampura lahir batin. Sarencangan sakanca bala sasedulur pesantren, sasedulur maguron, isun dados murid dados murade panjenengan nyuwun den tampi pangapuran isu sekabian ya dinampura sekabeh bae wis dinampura karena wakmu iki ya kabeh murid isu. Rungokaken gurumu ngandika kados punde yang guru. Nggih, yang guru ya tak rungokna yang guru. Bagian durung ngopi durung ngebruk ya cembuka. Cangkem kejot kini yang guru. Ana beli kopi teh bruket wedang susu kopi pahit go. Aja kaya sinden, wedang putih kopi pahit jadi buang tengah lukon. Oh, tuh temen buang lukunnya buang wae begitu jendela. Ya beli nyai ronggeng atau mimi kajitia. Tuh temen je wedang putih kopi pahit dibuang tengah lukon. Baru kopi pahit buang belang gitu ya. Jendela aduh. Iki paman kecot peot, paman selengut, paman selenteng, yen awakmu pengen ngopi, pengen ebruk, ya usahanan coba. Terus awakmu melebuaning jero, yaiku anak kopi, anak tebruk gawe dhewe kowe. Matur kesuwun Kiai, nguling dene nggur mursid. Kados pundi Kiai Ramayaya jangan itu rungoken aju. Isun ngandika iki ya wis bahasa Indonesia, ya wis bahasa Jawa, campur aduk bae. Wiwin konon mboten napa-napa isun ya bahasa Indonesia ya bahasa Nusantara ya paham. Arep nganggo bahasa Jawa ya isun ngertos. Ki rungokna bae kabeh. Berhentilah menjadi robot agama wak. Kados pundi robot agama iku Rama Kiai. Robot agama iku yang mengkene. Gunakan kesadaran yang tinggi melalui rasa. Bukan hanya sekedar ritual keagamaan, engkau menggugurkan tugas atas perintah Gusti Allah. Jadi awakmu ibadah itu hanya sekedar menggugurkan tugas, tapi kudu karo rasa, kudu ngerakaken ruh. Nggih kados mekaten isun lebetaken dumateng manah cangcang sepujuk mestaka. Waduh, orang makan ya keter kini. Ramayai ngaji makanya waduh, sudah kok gane buk dikit, sudah. Beli wujudnya apa sih ya? Apa cekretek tak singgo? Wis anane bae. Kecot peot selenteng selengut. Saanane ning jogong mangga wakmu nikmat. Toli mengkenen sung ya. Sholat tanpa melibatkan rasa itu hanyalah olahraga rutinitas. Zikir tanpa kesadaran kang tinggi itu hanyalah olah vokal kang berulang-ulang. Jadi awakmu yen sholat iku kudu karo rasa, kudu menyaksikan yen kabeh iki digerakaken maring Gusti Allah mulane ana takbir
Allahu Akbar. Isu niki ya lenyap kabeh iki ubau iki kang gerakaken Gusti Allah. La haula wala quwata illa billah aliyul azim. Dadi dikiriku beli mesti seru-seru. Mengkoneng ganggu wong turu. Beli kudu jerit paratan langit, sumperat paratan jagat. Kaya mengkonon mau ora kudu nganggo emik kang santer, ora kudu nganggo toak gubregi jagat ganggu wong lagi turu lali, glarak-glarok nganggu wong kang lagi ngorok. Wiridak nganggo rasa, wiridak nganggo ruh, wiridak dikira-dikir nafas. Kaya mengkonon mau ya mulane ga salat iku kudu ngeterlibataken rasa. Nggih kados mekaten isun trima wejangan panjenengan Rama Guru Rama Kyai. Nggih kula uga ya katrima wejangane Rama Guru. Wah ya rong yo Bapak juga ya pada boyo. Waduh, krungu. Kita lihat tak terima kan wajangannya Rama Guru, Rama Kyai. Saban di saban mikir pujaan sing wis ninggali mama peniku ning pikiran kaya kuat kaya beli ampun ning tekade kaya bagian mati waktu in sun lagi digawe di pujaan si bengene setia sekian pula lagi rasa keringan kaya kene wong demen rasa pengenan kelingan pujaan wis lawas kita pisaan yen bengi malangku rasa keintip milikku yen tolong mama tuan rumah kayak orang lain kayak enek wong lagi nyandang kesobaran moga-moga ya Allah kula sing kuat iman pasane damar gede minggu orang kaya kene wong demen rasa kedanan minggu setulus api surya yakini putih milikku seputih mata
mesti wong loro saling ngucap janji payung biru minangka sehingga bisa Grikis niwaya tengawengi ngundang lama bumi rasa tresnaan hati loro saling ucap janji orang kaya bakal ada penyakit ya apa pikirnya lagi waktu masih semayungan sarangnya mau tinggal kenangan mau kari lamunan orang kenyataan kisah kasih cinta mau tinggal cerita jalan diri sampingan wis ana kemajuan kata diri wong dagang sekarang tempat hiburan apa maning mamaku kapan tempat dongan kurang mimpiku menghadapi ngejar kenalan lara miring padahal hati sampai padahal hati sakti pasuan sariat orang asli akewo pada ketembang akewo pada kelingan ning payah jalan miring miring jalan sampingan wis ana masuan kanan kiri wong dagang singarang tempat hiburan apa maning katon pampang dongan pura-pura nek wong ngrasani ngejak lara lirik padahal hati kembali besam-besam padahal hati demam Toli mengkene sungrungoken santri sun kabeh
ketenangan batin itu bukan seberapa lama engkau bersujud, tapi seberapa tegak jiwamu saat badai ujian menghantam jiwamu. Kaya mengkonon mau. Nggih kados mekaten yang guru. Isu niki ketenangan batin iki yen mampu ngadepi ujian lan cecoban saking Gusti Allah. Kaya mengkonon mau para santri-santri sekabeh kudu paham. Oh ya paham ya. Muriang sing goblok jiblok ku ya. Ya paham ku hari mengkonon ku. Mung baya praktek aku yangel baya lucuan mu ya. Waduh, oleh ujian, oleh cobaan, oleh belai. Ya, ngedumel bae. Aja ngedadian ngedumel. Kudu kang ikhlas. Rungokaken kabeh poin-poine kang isun wejengaken maring saliramu. Siji, sahat harga dirimu diinjak-injak. Apakah pikirmu mampu membendung jengkel lan nafsu? Yen ana ujian, yen ana cobaan kang gawe jengkel, kang gawe mengkel maring awakmu, apakah dikirmu kang tengah wengi sedawane wengi mampu membendung atau bisa mengendalikan hawa nafsumu? Santri sun sekabeh. Dia praktek itu yang waduh, anak suaranya wedus gini. Kiai, yang guru. Ya maklum bae isu niki kabeh awakmu den kumpulaken maring aku iki sawung si domba sawu tunggal iki sepinggiring kandang wedhus mulane arane kaya sawu tunggal yaiku sawung si domba. Yang mboten apa-apa umpami wonten minda yang mboten apa-apa endah kongkon pada nonton wedhus. Kapindo, saat rencanamu berantakan, apakah sholatmu mampu menjaga akal sehatmu agar tetap presisi? Ataukah ritualmu hanyalah topeng untuk menyembunyikan batinmu yang rapuh, yang labil, dan penuh dengan dendam? Jangan menipu dirimu sendiri, santri sun kabeh, dengan deretan-deretan angka-angka rokaat. Jika engkau telah keluar dari masjid, mulutmu masih tajam menyakiti orang lain dan menyakiti hatimu, masih dipengaruhi oleh penyakit-penyakit hati. Kayak mengkonon mau santri singkati. Jika egoismu masih meledak-ledak dan perilakumu menjauh dari kemanusiaan, maka ritual ibadahmu merupakan sebuah kegagalan. Dados ketenangan iku kados puliang guru. Kang diarani ketenangan iku yang mengkenen santri sun kabeh. Ketenangan adalah gerak rasa. Ia adalah seni mengelola gejolak di dalam dada agar tetap stabil, bijaksana, dan tetap manusiawi meskipun keadaan memaksa kita untuk menjadi binatang. Kados niku praktek yang ya senajan angel ya kudu belajar
Mulane wong jaman pengintin gambaraken iku kelayan wayang golek. Golek iku ya gogo tangganing kelet, iku tangganing kelet iku ya dadak. Wong belajar ilmu ya kudu kedadak. Wong belajar ilmu iku ya kudu ning dadak. Ning dada iku ya ana hati, ning hati iku ya ana kolbu, ning kolbu iku ya ana rasa, yaiku kang den sebut tesir, iku kabeh den gerakaken maring Gusti Allah. Dudu kehendak Yesus. Waduh, ngajine munyang gini Kiai. Aduh, ya tambah mumet yang makni. Ya kelayap be, kelambi abang sapa kana? Wong ngaji bae masih geger kelambi abang. Isawa sing kadua bepercaya kaya dewa nembe mudun sing kaya bos perkasa wong merah perkasa laka padane son kegoda sampean laka sejene apa maneh yang wis nganggo lambi abang bepereja bos perkasa awan bengi ulapi kesedi wong ganteng rupane bisa wakaton jadi ketemu sedina asli pusing anggap senenge yang pula jadi jodohnya awan bengi hati pula terbayang kali bekerja mau sampean bos perkasa wong lanang jadi bocah langkah padane nomor siji cuma sampean saya temen lampau mulai di kenapa hatinya rasa pikir sumpah tua apa maning yang wis nganggo lambi abang bos perkasa awan bengi mulane pengen di sawah atone bengi ketemu sedina sampai pusing manja seneng yang pula jadi jodohnya awanan bengi bos perkasa pula kebayang beti cuma siji bos perkasa jadi pujakan langkah padane mau sampean kebayang beti sayang temen lamun pulang lihat kelakmu ingin rasa dekat lengkap semua. Sampai di sini dulu. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.